amin ya rabbal alamin. Ya. Untuk budaya iki tetep ning kene iki adiluhung lan isih diremeni dening para sutresna kabudayan. Nyuri kabudayan nggih, ngurip-urip kabudayan. Tausiah. Sore mau ana pengajian akbar, ana sing diarani ndonga liwat bidoring kabudayan kaya bengi. Sing enten wingking. Lah ngopo? Lah mboten ketok blas lho. Gak aku seragamku ireng, malah dikira garangan kayang. Kalau wingi kayang malah kaya gajah no kok. Sampeyan ngiler. Ora. Heeh, sampeyan ngiler. Sampeyan ngiler. Ngiler. Ih, tak bales kok. Ih, genah nawon kebul. Kecul lho, Mak. Kecul, kecul. Jekang, Mas. Malah Pripun, Kang? Wes kapan katakan cek uripe bejo. Jete Nalika sliramu ninggal Lah aku wis seru kowe nang kono. Piye kabarmu apik-apik ya? Iya. Ayo kek joget wong bagus kaya ngopo? Kowe pamit yayange. Oh. Iki lho wonge. Oh, Oh. Atan saliwung Agus. Anake sapa iki? Lho nek gedhe dadi apa? Tentang atung iya. Dah. Sekali lagi. Yan payo dah terbang dan yak kau berat. Tapi ngastomik Mas Uncek ngastomik iki sing rada iki cempala kok ya. Aduh. Selamat malam. malam. Lho, lah ndoke nang kene kok wis netes. Kene ndok mlebu rene lha kok wis netes nang kene kok ya. Sapa sing nggawa ndok kuwi Mansaku? Niku lho enten tigan pirang-pirang kuwi ndok bebek napa ndok apa? Lah marmute kok wis netes. Oh jenenge ndok bebek kok terus tukule marmut lho. Marmut ki marem tur manut ngono lho. Gak lemut kok ya. Tak kira marem tur ngemut ngono. Ya sing dimut apa? Sing dimut apa? Ndoke niku. Aku. Ndok niku. Niku ta ndok bebek niku ta. Senes ndok puyuh wonten ndok bebek. Yes pokoke dudu ndok jaran lah, pokoke ndok anu lah. Selamat malam wong bagus. Selamat malam Pak Gareng. Kowe kok iso ganteng ngono ki jane ibumu mbiyen nyidam apa to Mas? Nyedam gori, Pak. Gori ki lek wong kene ora ngerti, gori niku tewel nggih. Nggih, nangka. Heeh, nangka. Nek cara kulon kan apa lek ngarani? Gori. Nek cara mriki tewel. Oh, ngaten. Lah siji desa siji curu kan ngono. Siji Kok wis curuh niku. Ayo cara siji desa siji cara rak ngaten. Nggih. Malam hari ini kula lan panjenengan tinimbalan sowan Dalem Agung Bu Hajah Rumini. Ngaten, nggih. Menika. Matur sembah nuwun. Wis pun panggih Bu Rumini.
Kula to. Heeh. Dereng. Lho, wayahe panggih sik no. Kono medun kayak petukan burung ini sik. Kok Ya. panggih kalih Bu Hajah Rumini iki kados manten mawon to. Maksudnya ini sing kanggo dalem kan perlu jagongan dhisik. Nggih. Engko ajate apa? Terus perlu sing diomongne ning dhuwur engko apa? Nggih, ngapunten niki wau amargi tugiripun telat. Wong Randat sing nggih. tinggi lung-lungan penontonmu sampean to dilung-lungne munggah ngono. Nggih enten mriku lho. Aku batin lho, kayak apa bayi kok dijunjung dilung-lungan di estafet wong akeh mbak iki ta kok ya. Dan jenengan ngertos ki amba lho. Niki panggunge kalih jenengan nggih. Panggunge ngene jenengan niki kan. Lho lah nek sapa nek ora nek Walah Pak, mbok kayak tangga ki jarake ki ya sing ndak-ndak lho. Yang apa? Jarake dawa-dawane ra ukur kene arep munggah rekosone ram lho. Lho, pancen ngene, tak sengaja. Pripun? Tim panggung engko uncek enek. Kowe nggawa anda sing rada dawa-dawa jarake, untune rada ombo-ombo. Dadi perlune sampean angger munggah nu gantung sak untuse, munggah gantung sak untute. Lah niki wau malah di anu bapak-bapak wonten mriku kok. Diunggahke, disurung, ketoke nyurung to. Heeh. Ketoke do penasaran. Lah ngopo? Lah kalih ngrowok niku. Wah anu to. Ngrowok iki enek pura. Lah rumah saku ya. Menika hajat saka sing kanggo dalem Bu Hajah Rumini menika haul. Haul ugi kentun donga. Kentun donga. Kagem Mbah Haji Marto. Kasran. Nggih, sekalian Mbah Hajah Paniem. Paniem. Nggih. Mugi hajat ingkang dipun gelar Mbah Hajah Rumini menika tansah pikantuk kalujengan donganipun saged dipun tampi Mbah Haji Marto ugi almarhumah Hajah Mbah Paniem. Hajah Paniem. Saestu lepas oparane jembaro kubure Padang dalane. nggih tansah pikantuk kasuwargan jati. Amin. Ingkang Amin. langgeng nika Amin. dipun akoni umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Mugi Mbah Hajah Rumini Sak menika keluarga. tansah pinaringan bagas waras, panjang yuswa, tutuk anggenipun momong putra wayahipun. Amin. Rezeki kathah melimpah barokah. Amin. Weh kowe iki jan pinter, Mas. Aku ndonga sak ndonga iki jan trep. Ngono iki kowe ndongakne awakmu dhewe nu ya mandi. Mboten, Pak. Lho, lha kok malah ndongake sing kanggo dalem kok ya. Lah biasane ndongake wong liya ki mandi ndonga kanggo awake dhewe mboten mandi. Loh, Lah kula ndonga seprono seprene ya mung pengin modot ora modot-modot tok. Ya Allah. Kapan mandine? Jajal to sekali tempo ki mangan cagakan dadi ben dawa. Ngoten lho. Napa? Ya dahar cagakan ki ben nyelot dawa rek ngaten. Oh. Cagakan pirsa? Kalau cagak kabel kalau. Cagak listrik. Nah, nek nggonmu listrik, nek kene ya listrik. Heeh. Lho kok alim nih cagak Anim. anim dia. Rumah saku ora cetha kaya. Sing baku alhamdulillah seger waras sehat walafiat ya. Sedaya menika mugi pinaringan bagas waras sehat dipun lancaraken sedaya urusanipun. Amin, amin ya rabbal alamin. Ya. Yo, dalu menika awake dhewe atur panglipur sak bisa-bisane ya Mas Ucek rawuh rene jam. Nggih. Nyandi to kowe kok ngalih Anu, nyang kula apa? dugi mriku pun meh jam 11 niki wau. Teko ngendi? Ngapunten, Nyang dugi apa, mriki. Kok nyisih rono nyang apa? Mboten napa-napa enten mriku kaget Ning tok. kotak kono kan penonton darani tekek lho, aja ning kono lho. Mosok kotake Rudi Gareng dirambati tekek aja ning kono golek engkon sing apik to kok ya. Matur nuwun Pak, matur nuwun. Matur nuwun Pak. Matur nuwun. Gah aku nek salaman karo kono ali-ali ku ilang kok ya. Ala lah nggih mboten. Njenengan ngeloke kula kethek. Matur nuwun. Lah. Iki tibake kupinge pilek to. Tekek. Lah nggih ngeloke kula tekek. Matur sembah nuwun le Pak. Wah, matur nuwun. Apa tekek iki apa? Tekek iki lho, otok-otok tekek, otok-otok tekek. Ngoten Suarane to. malah apik iki timbang asline iki. Ampuh. Kediri itu kaya ngene iki lho wong bagus nek enek pagelaran wayang penonton tumata kabeh. Nggih. Ya, sing ning ngarep kae lungguh kabeh, ya madhep rene kabeh, ngangge bokonge dhewe-dhewe kabeh lek lungguh, ora nyilih bokonge kancane. Ki tandha kalamuntuk budaya ki tetep ning kene iki adiluhung lan isih diremeni dening para sutresna kabudayan. Nggih, bab lungguh niku mosok nyilih bokonge kancane.
Lho ora Masku ya pepindhane. Pepindhane iki guyub rukune kaya ngono ku mandireng pribadine ya kaya ngono. Perlu dipun contoh ngeten iki nguri-uri kabudayan nggih ngurip-urip kabudayan. Nah saiki ora mung Burumini wae, penjan iki sak orane ya dadi pelawak utawa komedian lak wis suwe. Bergelut karo kabudayan ning wayang kulit ya suwe. Sampeyan ya tau syukuran kaya ngene iki. Ya Alhamdulillah. nanggap wayang ngene iki. Mboten, Pak. Lah piye to kudune nyontoni no. Ing ngarsa sung tulodo, ing madya mangut karsa, tut wuli handayani. Kowe kudune wayangan ya. Lah wayangan kula dereng gadah gawe kok wayangan Ya lho. digawe-gawe no. Lah digawe-gawe pripun acara napa? Ya sembarang, ulang tahun kenek, ngono kuwi. Walah wong ulang tahun kok diramek-ramekke nggih jenengan niku. Lah nyang Wong apa? umure suda kok senenge ra ukur. Sapa? Lah ulang tahun niku kan umure suda to niku. Maksude Kan suda. tambah umur kuwi suda umure cedhak marang patine. Nah, mosok seneng-seneng. Loh, ya kudune no. Aku sudah umur 17, aku sudah umur 40. Seneng perayaan nanggap wayang ngene iki ngetokke dana. Jenenge kowe melu sedekah. Kaya Burumini iki sedekah lho iki. Nggih, Kowe ya wayang ngono. Sesuk apa piye dadak apa piye ya. Aku panggah budal. Tak tawak-tawakne aku. Aduh ge mriko pinten mawon. Eh? Wong kene dipangane muntir kok. Lumas aku lho. Rono ki ora golek panganan. Mok suguhi kenek, ora mok suguhi ya tak rasani kan ngono. Alah paling ya dibisoi. Lumas aku. Pokok intine tetep nderek bungah mergo Bu Hajah Rumini nggelar pagelaran sore mau ana tausiah, sore mau ana pengajian akbar, ana sing diarani ndonga liwat bidoring kabudayan kaya bengi iki juga. Sore mau liwat agama. Dana rasa. Dana ki apa? Dana ki Dana Kasino Indra dudu. Dana ki weweh. Weweh ki apa to? Weweh ki Nyeweweh ngono. paring utawi nyaosi ngono lho. Yen kagem jenengan Bakso apa piye diwehi caos ki? piye ya? Genahno to, genahno. Kowe rene iki awake dhewe iki atur panglipur lho. Apa sing arep mok wehne penonton bengi iki? Sinten? Kula ajeng Kowe arep ngowahi apa karo ajeng penonton? nyaosi penonton. Lho, piye to? Lah kula rene golek kok kan nyaosi kok. Kuwi tak rewangi doh kono doh kene niku kula golek. Ning daleme Bu Hajah Rumini iki ngadepi penonton sakmono kae, apa sing arep mok tokne dingge penonton? Lah napa sak dititokke wong ora ndek apa-apa rek. Piye to? Sing arep mok aturne penonton apa wis? Ngaturke luput, Pak. Lo ngaturke luput mesake to penonton sing enten wingking. Lah ngopo? Lah mboten ketok blas lho. Gak aku seragamku ireng, malah dikira garangan to. Ya ora to kaya ngono garang Pripun? sampean ki cara wayang ngono Arjuna. Wah. Ning Arjuna kedelep endut. Ngono lho genahno sik kaya aku. Dadi Arjuna musuh buta. Buta rambut geni. Buta iki ngawur. Rambut geni aku lek mok kok ning ngono aku kudu kayang aku. Mboten sah kayang. Kalau wingi kayang malah kaya gajah no kok. Lah ora cetha. Pokoknya malam hari ini atur panglipur sinambi Nggih. gayengke swasana. Leres. Tak goleke kanca ya. Sinten? Ya, iki njajal Mbak Krisnia. Nah, iki sebelum Mbak Elisa, Krisnia ben jumeneng sik. Mbak Krisnia. Goleki pesinden sing carane nyinden wiwit jaman isih ning jero Guwa Garbane Kang Ibu. Bayah. Tasih wonten ngendut niku. Lah lahir ki lumrahe bayi nangis dhek lahir ura-ura. Kene. Terotak. Ho! Pak, Dalem. ya pisanane dikeki ge pemanasan ki ya sing cilik-cilik sik apa piye lho. Lah iki kok sitoke pisanan gedine ra ukur. Pak, bayo.
Lah kudune sampean bersyukur. Bersyukur pripun? Aku ki ngrahapi panjenengan nek rawuh bengi iki tak sugatake presiden sing ora gemen-gemen. Nggih. Ala wong tak deng nih sebocah lencir-lencir cilik-cilik. Ayo sing Alah, apa? kaya krese. Kurang bobot no. Iki sinden berbobot lho. Mas Pirang- Uncek. Bobotnya pirang kintal? Ayo pirang kintal ya Kris sampean? Ukure ora kintal, ukure ton. Oh iya. Ah mbok ya dirayu petuk wong wedok kuwi. Alah, Wong lumrah jamae wong lanang petuk wong wedok kuwi wis ginaris, ngono. ngerayu pripun lho kahanan kados keten lho. Umpame jenengan mlaku mriko. Nah, mang mlaku aku nang burine. Lho, dikira kebong letong to. Piye to? Nggih to. Gak. Sampeyan Eh. letong. Aku letonge jenengan kebone. Kowe iki apik lho, kowe nletongne awakmu ora apa-apa ning ngebukne kono. Ngawur. Rasane lho. Ya paling ora rodok sangar titik, badak. Ngono rodok sangar. Badak lho. Mas aku Dirayu to Mas dirayu. nganggo Aja sing cantik-cantik sing nganggo cilik-cilik dirayu. sekali tempung ngerayu. Heeh. Nyapa kok iso ngusapi Eh. ngono? Sampeyan ngiler. Ora. Heeh, sampeyan ngiler. Eh, Sampeyan ngiler. Ngiler. Ih, tak bales kok. Ih. Kok iso kene sing dibalas? Lah piye? Aku arep bales jangkute ya ora gitu ta. Ayo. Hei, Angkut to. ora cetha kok ya. Lah nopo? Ya kudune janggot to kok ya. Janggut, janggut. Lah iya. Kene Son. Lho, kene kan ra tekan to aku ya. terus. Ayo. Ayo. Maksudnya janggut sing ning pasuryan utawa rai. Ngono, wong ki enek raine. Ada. Kuwi rai ngono lho. Lumaca kowe wis niat langsung dibetot mike. Mike langsung dibetot. Ora. Ya. Kudune Wis kualat. dijawil, disawang raine, pasuryan utawa rai basane. Ndang. Lah nggih. Ndang. Niki kan nggih sami mawon. Apa? Niki nggih rai. Niki Rai apa? Apa? rai lok. Dadi ora saben wong itu ndemok ngono lho. Wis ngene wis. Nah, ngene kan ya kita piye. Ngono ya. Coba. Apa? Bu? Nyang apa? Mboten apa-apa. Bahasaku. Nyapa. Nah. Ndang. Jatuh, jatuh talon itu jatuh. Alah. Pasangkan dong, pasangkan. Manggone ngendi? Di sini pasangkan dong. Emak. Kenapa? Kenapa? Wingi ngene iki tak pasangke aku kleru. Ah ngopo? Malah mbledosno kon. Yo asli. Mau reken mas aku jajal dirayu, jajal kaya ngapa le mung rayu. Sembarang ngangge bawa sembarang. Krisnya karo bawa seneng kok. Dhek anggere Oh, nggih. angger petuk bawa ngono. Woi, dadah Mas bawa mending ngono. Sembarang manut sampean, dandang kula kenek, pangkur Kan kenek. ada dua sejoli. Sejoli Heeh. kowe jone aku line ngono. Ya. Aku gede, kamu li. Ayo cilik. Iki ketoke kowe ya demen wong wedok, ketoke kowe kok ya. Elek-elek ngene iki ya normal lho Pak rumangsane. Kamu itu bagus loh. Ganteng loh kamu itu. Matur wis nek kirana to Mbak. Ngene apa? Upama kelakon sampean duwe bojo Krisnia iki mok Iya, tukokne Mas. Sampeyan apa? tukokne apa, Mok Mas? tukokne apa? Heeh. Tak tuwake bego. Nyapa kok bego? Lah witene aku kan gotong ra kuat kari bego. Lek arep ngajak di bego dikawang ngono. Angger arep karonsih ngono. Tetep gawe bego. Heeh, dibego. Terus Lah kapan sing kok penuh, sakire kowe dibego bingung goleki lho nek ndi iki. Uncek nek ndi tibake dhek keplites. Keplites. Koblekan bego cepet. Modar berarti. Mas aku. Neno kuwi oleh. Ayo. Duh wong lemu. Ayo. Lemu tur ayu, dirah lemune. Wong ki jujur wae, apa enenge. Ora sok apus-apus. Wong lemu Kan wanita lek dijujuri kan nggak mau dirayu tau maune Sebut. wanita itu. senenge dihapusi ngono kuwi. Dihapusi tapi yang manis-manis. Di alembono ngono lho. Oh. Wong dia- wedok ki wajibe dijunjung. Junjungen lho. Dijunjung, Mas. Junjungen. Ayo Mas. Dijunjung wanita itu. Pak, Apa to? Bang bayangke. Lah mosok Nyapa? kula junjung ngeten iki lho.
Lho apa ya Dijunjungi ngene lho, Mas. Piye, Mbak? Heeh. Nah, ngono. Kris lek cowoblok tak sowablok. Ngono. Dijunjungi ngono lho. Bisa, jujung ngono ora apa-apa kaya ember. Kene janggutku lho. Kena intuk-intuk arepan. Ora apa-apa kaya men. Ora apa-apa kepiye, ora penak to aku. Oh, piye? Dian. Terus kowe Sri Sekti, alus lho kowe joget kan pinter. Babu. Ya. Jane ati. Kaya ngene iki lho. Jogete tenan iki. Guru joget iki. Wah, iya. Jogete kaya ula dumung ya, Pak. Loh, Maksudnya kocapa ulane iki arep mangan kodhok ngono. Kodoke sedan. Lha sapa sing ning kono kok ya? Aku. Aku. Terus. Kaya ngene wong nandang asmara diajeng garwanipun tiyang kathah yayi garwanipun kakang Oh iki yang gleleng iki ya. ali aja tiang. Kudune setia kok nek wong akeh kok ya. garwanipun kakang yayi Cih, Kang Mas. boy Wanita utama. Alus. iya incik Kang Mas ngono ki bodine iki bangkeane nawon kemit ngono ki Iki apa ya nawon kemit sawangan to? Lho, demok lho enek nginggiane to. Kena nawon kebul Piye? Aku. apa enek Nyapa? kowe iki piyayi paling sombong dhewe ya kowe Lho sombong piye to? lah ngopo lho kentol dadak mbok ketok-ketokke ngopo kentol kok mbok kaya kene iki lho Kuwi lengen. Heh? Lengen. lengen to Lah rumah tamu apa kok ya? wah kentolku karo kene gedhe kene Ih, ih ih. Wah. Wah. Iki lek pomo ijabno ketoke naipe karo wong akeh ndarani nggawa anak. Pripun Kang Mas? Enten taman Kang Mas? ngopar neng taman Ya delok-delok anu. Kris, kowe jan kaya ndolani Dani kae lho. Kecul lho, Mak. Kecul, kecul. Rumah saku. Nyang apa? Dek Nyapa? ngerti kahanane to Ada apa sayang? pacangamu ki tenaga ringkih ora kok mbok ngenak-ngenekke mbok obat abitke Aku kan gembira, aku kan seneng. ya seneng-seneng apa dilus-lus apa piye kok Pripun Yo, dilus-elus? obat abitke Oh, dilus-elus. Injih Kang Mas. Wah, malah Pripun Kang Mas? wes Pripun? kok Nyang wes apa? Pripun? aku gak rangkepan risi Masa gak rangkep? kok malah dibuka ngono ora cetha kaya. Keri aku. Aku. loro dikapak-kapake skeri to Lah iki jenenge carane masalah keriye GR kaya ngene wong nandang Sayang. asmara diteko kene meneh to iki mau kok bali rene meneh iki lho Terus ora apa-apa asmarane dobel kok. apa ta waku dhewe Kris aja ditabrak kaya ya kan ibarate Iya. manten temu ngoten Nggih, temu nika manten ngoten nika lho, Mas. kan mlaku kan lumrahe Nggih. manten temu biasane balang-balangan suruh. Nggih. Sirmu balangan apa? Balangan apa nek karo Krisnya? Ayo. apa-apa Kok kaduan balang sih Nggih. ngono. Nah, kok balang sandal ki? Lah bojone mosok dibalang sandal. lah mboten enten suruh ki ibarate suruh ngoten mawon Iki sandale anakku to. iki sendalku iki Sandale dheke kok ya. iki sendalku dhewe Ayo dipalarke. Neneno tung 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 seng. Ya, pripun lha wis pokoke engko palaran seng. seng Heeh. gosong to kowe Ora.
Iki tungtung seng lha kaya kobong kok. enggak, dhek mek urung ngadus dadi Mak sangseng ora mek gosong tok seng ki. Seng. Mas aku. Woi. Nyapa? Lah kowe ngene. Oh ngene. Ora lho, kowe kok mengkap-mengkap to jogetmu. Lah pripun? Ora cetha. Betul aja dipalarke kono wis sik aku ya sing ngene to. Ayo. Siap-siap. Ben gagahan, kowe totane dadi wong lanang sing gagah. Nggih. Do dewa. Do dewa. Sawo. Ora gelut kaya. Ayo Kris, kowe dadi wanita kang lho, merak ati, mekar kaya merak. Oh. Besok kapan katakan Puncak uripe bejo. Jejet lan wong Ayu. lagi luwih ayu. Oh jejet ayu. Umpama no nakodo tanpa perahu sasat darat dan solotri. Oh. Nyidam sari menyilih dandang kula. Tembangnya apa, Mbak? Mbak Kris. Nangis sakjroning iki pundutan ya, pundutan iki. Nggih niku enten. Ah, piye? Piye lagune piye? Anu, cek nangis. Aku wis iso, ora usah mok warai wis iso. Nangis sakjroning atiku ngono ta? Injih. Piye piye? Nangis. Wis iso ora usah mok warai ngopo to kaya. Ah ngono takok nyopo kok wis kaya entit to jenengan. Takok. Aku rada sak kakange titik, ngono lho. Oh, kakange titik. Adike kan tit, kakange entut. Nah, ngono lho. Sing makseng wae. Nangis sakjroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ora krasa? Krisnya ana Mas Uncek Sanusi Cahayu. Kata Mas Agus juga Mas Febri, keluarga besar Bu Hajah Rumini. Piye sambal karo pam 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 tak suwon
kejaranan. Mas gawe melek Gus. Terima kasih Krisnia.